ولا غيرك يرضيني حنت لك أضحي أمدار جروحي قدم ومريد بابك الجنة موضيني أحباب رسول الله خذوني وياكم أحج بيت الله وازور النبي معاكم يا عشاق الهادي من قلبي بشراكم قد لاح نور الزين وأضاء عيناكم Jalan-jalan ke kota bumi ayo dan terima kasih tepuk tangan. Mampir dulu beli tomat, izinkanlah ku ucapkan I love you kepada ibu fatayat muslimah. Tepuk tangannya mana? Lanjut. Tuku bubur ning perapatan Tarub. Betul? Tarub nih. Bumbune bubur warnane kuning, mampir dulu beli bolang-baling. Jebule wong wadon fataya Tarub wadone glowing, glowing, glowing. Cindem. Lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi si jawab salam laka separo-separo niku. Kayak saja nih ibu si nang pojok rene maju tak sawer kabeh. Nek kumpul. Pengen oleh saweran mboten. Maju rene kumpul. Ana sing ngumpet marahe angelan no. Bu, sing ngunjungi lebih dari 30.000, sing jawab salam langkah separuh-separone. Sing jawab salame seru, banter, keras, semangat, tak dongakna, balik ngunjungi bersama Kiai Sawer. Nemu duit 30 juta. Duitnya siapa? Orang kayaknya orang kanap dan wong wadon urusane kowe teka. Sing nomor loro sing jawab salame optimis, pengen oleh syafaat Kanjeng Nabi barokah ning wulan Rajab, tak dongakna muga-muga sing duwe utang sing utangi klalen. Amin Allahumma. Sing komaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau tak kasih jimani ke dah komplit pantune ya.
Wong lemu dodol jamu karo dodol godhong cangkeh. Awak lemu utange di wonge nang ndi ngajum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi fi sidqil wafa. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Wa qala aidan wa rattilil Qur'ana tartila. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kening sepi bu, sampean cinta Kanjeng Nabi mboten? Demen Kanjeng Nabi mboten? Bisane namane Kanjeng Nabi disebut melongoto. Enda oli syafaat, nyong oli syafaat, rika oli syafaat. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, wong taruh kudune diperkosa. Man 'allamal waladahul Qur'an nadaran ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Shadaqallahul 'azim wa shadaqa rasuluhun nabiyil karim wa nahnu 'ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil. Hadratal kiram, para alim, para kiai, para sepuh, bini sepuh, haji sepuh, tokoh masyarakat, wabil akhos panjenengan Romo Ki Haji Rosidin selaku pengasuh TPQ An-Nur. Mudah-mudahan beliau dipun paringi sehat wal afiat, panjang umur, pinaringan sehat wal afiat, panjang umur, saged ngayomi putra putri pon pengasuh TPQ An-Nur. Ugi Ustadz Jamaluddin, Ustadz Sultan, Ustadz Subhan, Ustadz Rubhan Maulana, Pak Kades, iki punika Haji Suroso. Tepuk tangan buat Pak Kades. Di Pak Kades iki hebat. Bakal Pak Nyawer. Satu kali lagi tepuk tangan Pak Kades. Nyong kapan ngaji lurai teka, nyong senangnya teman, betul? Saya nyong patakon, iya. Jenengan di ayomi lurah senang boten, tekani lurah senang boten, lamun lurai nyawer senang boten, sing nyawer lurai apa kiai ini, lurai gemeter. Ugi dumateng jajaran Ibnu IPPNU Ansor Banser, tepuk tangan buat Banser. Dan tidak ketinggalan grup Situ Duror dengan nama Isnul Fatah, tepuk tangan buat Isnul Fatah dari Yogyakarta. Ngapunten, sambatan apa bayaran? Sambatan apa bayaran?
Sambatan. Tepuk tangan buat sambatan. Gagah-gagah sambatan. Tidak ketinggalan kepada para ibu, para bapak, santriwan, santriwati, sedaya ingkang kula hormati, juga kepada operator niki penting. Sebab kalau tidak dihormati nanti kalau di tengah jalan saya bicara kabelnya dicopot. Tepuk tangan buat operator. Para rawuh, hadirin hadirat sedaya ingkang kula muliakan, alhamdulillah berkat rahmat Allah Subhanahu wa taala pada kesempatan malam hari ini. Bu, mireng ke suarane kula mboten? Niki mun dalu napa esi sore? Sebab nyong kapan ceramah tang mriki pirang jam, Bu? Si ngomong 3 jam sapa? Bayari ora ana ceramah 3 jam. Alhamdulillah bersyukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala pada kesempatan malam hari ini, malam yang penuh bersejarah dalam rangka Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan wisuda khatmil Quran ke-24. Tepuk tangan para santriwan santriwati. Dan alhamdulillah jam iki dina iki kula dipun takdiraken wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kumpul-kumpul nyong sampean kabeh ten mriki bukan sekedar kumpul nang dunya tok. Toke bareng, Pak. Kondisi ta. Mudah-mudahan kumpul-kumpul nyong sampean kabeh ten mriki bukan sekedar kumpul nang dunya. Akan tetapi kumpul-kumpul nyong sampean kabeh besok wonten swargane Gusti Allah, kumpul karo para kiai, para ustadz, para ustadzah, para bunyai, seluruh warga desa kabukan mlebu wonten swargane Gusti. Amin Allahumma ya Rabbal. Lan alhamdulillah mali jam iki dina iki panjenengan mudah-mudahan dipun paringi sehat wal afiat, sehat wal afiat, panjang umur, berkah rizkine, berkah nyambut gawene, sregep ibadahe, berase akeh, duwite akeh, tanahe akeh, sawahe akeh, wartege akeh, bojone soleh. Si ngomong bojone akeh sapa ngacung. Lan alhamdulillah mali jam iki dina iki nyong sampean kabeh pinaringan sehat wal afiat. Amin opo. Kudu wis seragam ngomong amin beka kangelan. Mudah-mudahan sing duwe pikiran mumet dadi bahagia, sing maune duwe penyakit muga-muga ilang penyakite, sing duwe penyakit bokong muga-muga ilang penyakite, sing duwe penyakit weteng muga-muga ilang penyakite, sing duwe penyakit mata muga-muga ilang, sing duwe penyakit otot muga-muga ilang, sing duwe penyakit sirah muga-muga ilang penyakite. Sirahe nang ora serakan kene. Lan alhamdulillah malih berkat rahmat Allah nyong sampean kabeh bersyukur anak putra putri sampai bisa menghatamkan Al-Qur'an. Inilah salah satu kewajiban seorang wong tua akan mendapatkan derajat yang tinggi dunia dan akhirat. Amin Allahumma ya Rabbal. Monggo kita sesarengan salam ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
yang mana beliau satu-satunya nabi yang akan memberikan syafaat benjang wonten dinten kiamah. Mudah-mudahan wong nyong sampean kabeh kumpul teng mriki besok oleh syafaat benjang wonten dinten kiamah mlebu wonten swargane Gusti Allah karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma ya robbal. Tolong kudu wastiat dibetulkan. Masuk YouTube bersama Kisawer. Karena buri kudu dibetulkan. Siap? Dan yang berikutnya, tolong yang mendapatkan saweran dari saya jangan dibuka di tempat. Setuju? Ada yang berani membuka saweran dari saya buka di tempat, saya doakan balik ngunjungi mlebu ning longan ora bisa kami. Setuju? Setuju nggih? Saiki nyompak nganggo solawatan India apa solawatan Tegalan apa solawatan Indramayunan apa solawatan Nasidaria? India siap, tapi harus ada yang tahu maknanya. Saya kasih hadiah Pak Lurah, takai hadiah 1 juta, tak potong 950. Siap? Takai 1 juta tak cengklong 950. Siap? Turi kini nganggone bahasa Pekalongan apa bahasa Tegal ya? Tegal apa Pekalongan? Tegalan ya, berarti ini AKB ya. Ningyong O, Ningyong sego nang kene. Ningyong boto nang kene. Ningyong comot ning kene. Mosok comot. Ya tetep sama ta. Siap nggih? Lah ke sholawatane sing anyar apa sing lawas nggih? Sing baru apa sing lawas? Sholawatan sing anyar nyong nembe motokopi ning Prapatan Taruk durung dadi. Siap? Sholawatan bersama Kisawer. Tapi sak durunge sholawatan lamun nyong sampean kabeh kepengin orang duwe masalah, kepengin pikirannya terang, gamblang, seneng, semangat. Jarene Romo Kiai Haji Rosidi, man asyura hajjatun, man asyura alayya hajjatun wal yuksir as-salata alayya taksimul humum. Jam iki dino iki nyong karo Pak Lurah gegadi aja wedi semene akeh santriwan santriwati wali murid nyong karo Pak Lurah jam iki dina iki gandang mana aja wedi sampeyan ngomong gagah nyong esuk BLT corek tetap gagah Pak Lurah, betul? Lurah gagah nemen, nyong bojone wadon, Lurah bojone si ngomong bojone terus apa mau? Siap? Iya. Rata-rata wong urip ning dunya kepengin duwe anak sing soleh-solehan. Siap? Sapa wonge sing kepengin uripe barokah slamet dunya slamet akhirat duwe anak soleh-solehah macung. Macunge mendhuwur roti aja mene kok macunge mene. Sapa wonge sing kepengin uripe barokah slamet dunya slamet akhirat duwe anak soleh-solehah mlebu nang swargane Gusti Allah macung. Masya Allah, luar biasa. Muga-muga santriwan santriwati menjadi anak yang soleh-solehan.
Siap. Sing sapa wonge uripe pengin bak kondisi ta. Nafsu temen. Ini dikomandani kan. Lanjut nggih. Sing sapa wonge uripe pengin barokah. Kula gane meneng tok. Sing sapa wonge uripe pengin barokah. Nah, kok kowe ya. Sekelana gondelana perintah Allah. Lanjut. Welas asih. Tepuk tangan operator. Wah, Pak Kiai Haji Rosidike pinter milih operatornya hebat. Nyong lamun operator apik nyoba balik. Nyong orang mikiri amplop. Orang andelan Pak Kiai Haji Rosidike amplop nyong tak tampani, tak gawa balik, nang omah tak buang. Temenan. Malah nyong lamun ngaji ngarani dosa, tapi luwih dosa maning nyong balik ngaji ora bisa salami pangoni urusane. Lanjut. Tak minum dulu Pak nggih. Ayam ngorong ki nyong. Allahumma. Masa Pak ngombe amin. Keprimen. Allahumma balik lana indah buat alhamdulillah. Sing sapa wonge uripe pengin barokah, cekelana gondelana perintah Allah. Welas asih marang makhluke Allah. Welas asih marang makhluke Allah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad.
anak sampai anak kowe hatam, masya Allah, wong tuwane dosa di ngapura nang Allah. Betul? Iya. Kita termasuk wong sing semene akeh, kita termasuk wong sing ahli swarga ning Allah. Sebab Kanjeng Nabi ngendika, adibu auladakum ala salasil khisal. Iki sing apik speaker apa suarane? Sing ngomong speaker apa suarane? Speaker maju rene iki. Aduh lah sing ngalem. Orang kene orang kono wong bagus ya suarane. Apik. Bebek yo disilem dhewe yo di. Adibu auladakum ala salasil khisal. Hubbun nabiyyikum wa hubbi ahli baiti wa qiraatil Qur'an. Bisa dengan Quran tak dawana endah wong istiqomah maca wong tuwa sampai jam iki dina iki anake bisa menghatamkan Al-Qur'an melalui guru. Yeah. Pirang-pirang wong tuwa mikirke awake dhewe ngaji mronang mrene ngalor ngidul, tapi anake ora tau sembahyang, ora tau ngaji, ora tau di sekolah, ora tau di DPI. Anak beli nang kene, anak beli di wae langkah santrine Pak Kiai Haji Rosyidi dilawan. Apa maning wong tuwane sugih sawe akeh wartege akeh kebone akeh asete akeh, tapi duwe anak ora disekolahke, ora dipondoke, ora dididik. Apa maning kok dikai wejangan tentang masalah sholat babar. Kanjeng Nabi ngendika, lamun sampean kabeh kepengin duwe anak sing soleh-solehah, nyong sampean kabeh kapan kepengin duwe anak sing soleh-solehah, kudu perkara dicekel karo wong semene akeh. Siji, nomor siji hubun nabiyikum, hubun nabiyikum dikenalke karo Kanjeng Nabi. Sebab Kanjeng Nabi ku akhlak budi pekertine. Kanjeng Nabi niku sifate sae. Lamun anak nyong sampean kabeh gelem tiru anak, gelem tiru sifat didike Kanjeng Nabi, mesti dadi anak sing soleh-solehan. Kali menang jer kok ora. Rekene orang kene orang kono kiai. Kiai ini mendeng-mendeng malah utak-utik setan gepeng. Kowe wong waras tapi ora sehat. Wong sehat tapi ora wonge mangkat. Dhuwur apa ngisor? Di wonge. Bro, iya. Siji dikenalke. Wa innaka la'ala khuluqin
sampai kabeh jam ingin dino ingin duwe anak dididik nang TPQ, berarti wong tua akan memberikan fasilitas dunia akhirat selamat. Amin sing banter oh. Sing amine banter bermunjungi balik ning omah ana beras sekintal. Pancen orang kene orang kono wong wadon urusane beras apa duit? Bu, bulan ini tak takon maning ke wong wadon semene akeh jujur nyawang duit karo nyawang bojomu seneng nyawang kromo Pak kromo para lurah tak balik iki semene akeh wani santri ya Allah nyawang duit karo nyawang bojomu seneng nyawang ngerti kau ini orang pengajian kene berarti orang kene orang kono wong wadon urusane sing guyune banter ya kuwi wonge kuwe manglinge Indramayine metu sarung ilang tuku maning bojo ilang syukur kowe wong nyawang duit karo nyawang bojo kok seneng nyawang. Ini ngaji nang Tegal ki luar biasa. Biasane akhir sana berbagi piagam syahadah wong tuane pada merah. Tapi di lokasi majelis yang berbarokah wonge isi wutuh anten. Tepuk tangan wali santri yang senang ya. Yang senang. Jadi menghormati, yang adu-adu mereka dihormati. Sebab apa? Pak Kiai Haji Rosidin wis nempanyong 3 bulan. Kok nyong tekanang lokasi kene sing kunjungi langkah. Perasaan boten. Sakitnya di hati. Betul? Mulanya nyong mencintai. Ibarat cinta adalah buta. Buta adalah mata. Mata adalah bulan, bulan adalah telur, telur itu keluar dari sini. Ya cinta. YouTube live streaming. Durung ono setengah jam Pak Kiai Rosidin sing nonton wis ono 850. Tepuk tangan. Iya kan. Dari Sawel dilawan. Lanjut. Wis. Jadi tak baleni ternyata wong desa wis taruh belak kalian. Ternyata wong wadone nyawang duit karo nyawang bojomu seneng nyawang wis gamblang. Siji pengen duwe anak soleh-solehah tiru karakter budi pekerti Kanjeng Nabi. Apa maning iki nang bulan Rajab bulane Gusti Allah. Nyong sampean kabeh kepengin duwe anak sing saleh-salehah. Ikhtiar cara bahasa Tegale, cara bahasa Indiane ke riyadhah. Aja wong tuane tok sembayang ngalor ngidul ngetang ngulun. Anak wirawiri ngalor ngidul ora diperhatikan. Iki bahaya. Carane kepengin duwe anak sing soleh-solehah pak menjelang subuh niki jenengan tangi sholat 2 rakaat. Nyong patakon warga kene kapan Pak menjelang subuh sing tangi disin wong lanang apa wong wadon? Krungu Pak.
Krungu Pak. Apa maning sing dadi wong wadon kepengin duwe anak sing soleh-solehah gampang. Bareng-bareng. Tak jawab carane. Jam 3:30 Masjid Agung Tegal yang paling hebat. Salatu wassalamu kaset no. Asale program rene ora ana suara sing asli kecuali kiye, betul? Nyong mau mlaku neng kene pakai Jawa sing diglendengi nanti A. Jadi kiye ini kayak kentus. Orang lain iki. Sementing nyong bali bisa salami sama limane. Pengen duit anak sing soleh-solehah. Oh. Jam 3:30. Ya Imam al-Mujahidin. Tepuk tangan operator. Ya murid dari Imam Sibawe Pesawahan loh, betul? Yang pernah guru tahun 87 di klub band. Muga-muga kuburannya Imam Sibawe padang kuburannya jembar kuburannya. Sebab salah satu kori dunia sebelum Muhammad ZA Imam Sibawe. Mulane tak dongake wong sing duwe anak iki mek kaya Imam Sibawe. Amin. Amin. Mulane kok ikhtiar jam 3:30. Ya Imam al-Mujahidin. Iah buka bojone. Ini ngundangnya Mas apa papi? Mas apa papi? Papi? Papi beb? Lah, wong arif beroyal. Si ngomong bae sih, Pak. Apa maning wong lanang ke warnane loro ke Pak Lurah? Siji wong lanang nemu, loro wong lanang gering. Ketika mendengar tarhiman pasti mendengarkan, tapi namun wong wadone pambuga gampang. Sebab wong lanang sing lemu kapan ngorok mesti sing ngerti ya bojone ya. Betul. Tapi wong sing gering ngorok kayak nyik nyik. Nyong bisa nih ngomong kayak piye, Bu? Nyong waktu ning pondok ngapunten, ana wong telu, siji dembune temen. Lorone gering, telune kucrit. Ngoroke luwih hebat man. Ini orang ngarang, orang ada tahun Pak Kiai Haji Rosidi wis ikhtiar sholat 2 rakaat. Apa maning kinang bulan Rajab bulan Gusti Allah, malaikat atas izin Allah kon deloke wong sing tangi bengi jatuh nangis mek duwe anak sing soleh-solehan. Menang iki. Iki judul anak sing soleh-solehan, betul? Tangi
dongane jelas mau dengan bersamaan sholawat. Gelasnya pecah ya. Tangi bukan. Wa ilal wasami'tan idza 'alaika salam. Ketone tiga ya? Ngaji durung bubar bali gurung donga tak dongake bojone Rabi maning. Lu nguli-nguli kok tak kecuali nang dosa iki. Lanjut. Guru ana sawerane tangi dibuka. Carane wong wadon buka wong lanang, deposito ganjaran yang terbanyak wong wadon. Rohonake. Apa maning waktu buka jenengan ngambung pipi kanan pipi kiri bojone dambung keninge. Ngapunten bapak-bapak wis tau dambung bojone dulu, Pak. Wis tau gabung bojone durung? Bu, sampean wis tau gabung bojone durung? Sing ngomong ti A. Wis tau gabung bojone durung? Kiye, wong wadon kepengin duwe anak sing soleh-soleha, lorone kudu ikhtiar. Jam 3:30 dibuka pipi kanan, pipi kiri, kecup kening baca sholawat. Kok sampai terjadi sampai ngambung pas ono diambung pas ono iler yang kau dambung barokah. Orang ngandel takon pakai jerosidin sampean Ka'bah ning Muman jongklot ora didambung rugi. Saiki ne mangkat umroh 40 juta. Betul? Nah sampai bojone nyanding esok sore awan duit dambungi terus. Ya sampai bang esok apa-apane turu. Apa-apane siap. Oh esok sampai apa-apane turu jajal barengan ngaji karo Kyai Sawer dipraktek apa ora? Kapan ora dipraktek? Ora usah ngaji. Iki kepengin gak ngasih soleh-solehan. Jajal Pak. Nggih, wong lanang sing arepe nyongke wali santri ngombengi sadurunge kaliman apen-apene turu. Kari-kari ketap-ketip ora diambung. Diambung. Masya Allah. Penggak sore wa taqaddamta lis-salati fa shalla kullu man fis samai wa adal iman sallu Sallu ala Nabi Muhammad. Capir oke. Koyo wingi. Ya jangan pulang dulu tak sawer ya.
Ya santriwan jangan pulang dulu sabar. Bu, tangi kepengin duwe anak sing soleh solehah. Ketika Pak menjelang subuh, Pak, kene nang musala ke sing salat subuh pirang lari? Pirang lari? Salarit. Sing sembayang wong kuwe, sing adzan sing naponi, sing jamaah, sing ujian wonge tekan di wonge sing dadi wong tua kepengin duwe anak sing soleh-soleh wong wadon lanange kudu ikhtiar. Sebab kapan nyong sampean kabeh gelem ikhtiar Pak menjelang subuh 2 rakaat. Kapan sampai kabeh berangkat umroh jam 3:30 jam 2:30 nang apa masjide rame nang kene masjide mangro-mangro musala tapi sepi. Tapi sing jamaah sandale teng jaba kabeh. Neng Mekah Madinah padahal gedungnya mangro-mangro tapi yang jamaah kayak pengen darah soleh. Malam subuh dan senja pergi ke Kabaitullah sembahyang berjamaah, tawaf sa'i dan umrah sembahyang berjamaah, tawaf sa'i dan umrah. Suarane orang apik ya orang diundang pakai jerosi dino undangnya gampangan. Halo, iya siap tapi barokah. Amin Allahumma. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Ihan Zulfa Sakifah. orang tua bapak ini laleh, sing lahirnya laleh. Ibunya siapa? Hati Hati. Ayahnya Karmawi. Karmawi ngonyong bakul dawet, bakul jagung. Tepuk tangan buat bakul jagung. Kelas berapa? 2. MI apa SD? SD. Cita-cita mau jadi apa? Guru. Tepuk tangan buat guru. Coba dilanjutkan ya Quran ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ngatan. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Tepuk tangan. Jajar seneng orang buang-buangnya bu? Seneng boten? Bocah semene bisa maca Quran. Bahkan kadang-kadang wong tuane harus maca Quran, betul? Anak wong tuane ora iso maca Quran, anak iso maca Quran. Iya, nang kene isi bakal nyamati. Wis. Madhep mrene. Pak Mili yang dekat, Pak Mili abang atau Pak Mili hijau? Abang. Bro, Pak, bocah samene beb milih du.
Wis sing marai sapa? Sing ngajari siapa? Willy Abang. Ayo jawab. Kowe tak kai duit pamili Abang apa pamili Jo? Abang. Sing marai siapa? Orang kene orang kono bocah semene urusane Duit. Burung apa? Iya. Ini Abang. Ini yang dekat yang ini. Lanjutan nih. Bismillahirrahmanirrahim. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila sholati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Shadaqallahul azim. Hebat ya. Yang ngalau Pak. Orang bisa tapi langsung shadaqallahul azim. Hebat. Tepuk tangan. Satu lagi. Siapakah nama Pak Lurah yang hadir pada malam hari ini? Lurahnya namanya sinten? Adi Suroso. Adi Suroso, betul. Istrinya berapa? Satu. Hebat, jujur ya. Adi Suroso, lurahnya Blobo apa Medit? Blobo apa Medit? Oh Blebet. Blobo apa Medit? Blobo. Kapan disawer gelem apa ora? Pas sing nyawer lurah apa kiyaine? Aja marai. Bajari ora sing Pak nyawer lurah apa kiyaine? Lurah apa kiyaine? Kiyaine jaluke sing abang apa sing ijo? Mau kok maju ora gelem malah dorong-dorong. Maju tak kayak sawar mana sih maning? Wis, coba si terakhir ya, berarti paham mulai. Sholat isya ada berapa rakaat? 4. Oh 10. Gurunya siapa sih kurang 10? Doa mendoakan terhadap orang tua. Ayo. Doa untuk ayah dan ibu. Iya. Allahumma firli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, bocah semene wis gelem dongane wong tuwa apa maning sing ditungake wong tuwa wadon. Lamun sampean kok duit ilang bisa diluru tapi bocah semene ilang angel diluru. Mergo iki duwe ilmu bisa ngaji bisa dongake wong tuwa. Wong tuwa kaniyoyonan neraka iki bisa narik mergo ning dunya gelem maca Quran gelem ndongaake apa maning dongane wong mau wong tuwane loro fase. Sampeyan sing nuturi sinten namine? Ustaz sinten? Sing turi donga sapa mau? Bu Atun. Bu Atun. Bu Atun esi urip apa? Hidup Bu Atun. Si ngomong janda sopo? Ini kan Randa. Randa. Baru sekarang aku rasakan tak punya suami. Wis ah, telat wis. Ya Pak, sing nyawer kiai napa lurae? Kiyaine, ya wis ora iki, siap. Astone Rendra. Kok sing kiwa? Nah, Makasih. matur nuwun. Matur nuwun. Ngomong di matur nuwun. Matur nuwun. Dumateng Dumateng Bapak Haji Bapak Haji pengasuh sapa mau? Haji Rosidi. Nah, kaya kowe cara
Rosidin Kiai Haji Rosidin dan dan Bapak Lurah. Bapak Lurah. Insya Allah Insya Allah Bapak Lurah Bapak Lurah panambahi panambahi duit duit gonyong banyak nggo sangu sekolah bersama sekolah. sekian Sekian tertanda bertanda nyong nyong anake anaknya sapa mana sama ibu ini siapa namanya? Hati. Oh Syatia, tepuk tangan. Misalnya, saat ini kita didabung berko entok. Tinggal tepuk tangan. Dongane wong tua wadon iki penting. Wong tua wadon kapan dongane anak niki cepet. Mulane perjuangane wong wadon Pak aja dia sia-siapa. Wong wadon mesti tangane disit. Sing asah-asah wong wadon ngombahi. Sing apa? Ngombahi. Licini. Gliwet. Asah-asah. Nata rumah. Ngeloni. Wanita yang mulia, derajatmu tidak tinggal dibanding ayah. Kau mengandung lagi, kau mengandung lagi, kau mengandung lagi, peteng maning. Wong wadon mulane Pak, tolong Pak, wong wadon aja diabaikan. Tapi semono uga wong wadon aja mencucuk karo wong lanang. Ngerti? Pirang-pirang wong wadon wirawiri karo ngidul ngaji ngetan ulun tapi wani karo wong tua. Layaro wajhi yaumal qiyamah. Layaro ora bakal ningali wajih-wajih ingsun Kanjeng Nabi kapan yaumal kiamat besok di dalam dino kiamat. Sopo kowe? Aqul walidaini. Bapak-bapak pun digawa catat niki domo tapi domo Jawa. Insya Allah tahun kapan bulannya kapan tahunnya jenengan bisa makan haji umroh. Mungkin dengan bersolawat dengan metode yang terbaru. Tapi tolong dicatat kapan orang bukunya cukup diserbai. Allahumma barik lana cukupana luberana, beras akeh duit akeh kanggo sangu ngaji budal haji barokahe nabi lan wali. Sakit buatan ya sakit jajan jimaning menang. Allahumma barik lana cukupana luberana, beras akeh duit kanggo sangu ngaji budal haji barokahe nabi lan wali. Kula nyuwun semanten kemawon ngapura niki mbok menawi jenengan enten perasaan sing boten kepenak kula nyuwun ngapunten nggih. Sing penting nyong tuku bandeng warnane kuning ning pasar Tarung. Bune bandeng warnane kuning seumpamane warga Tarung kapan kurang mengkone ngundang ihdinas siratal mustaqim. Nasrun minallah wa fadlun qarib wallahu yahdi bihi ibadi wa firah li walau fid darajatil akhirah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. فيك غرام
show.